Masih nanggung cara anu lagi mlebu separo. Kamangka aku tau mlebu separo gak betah. Akhirnya tak bleske pisan. Iki lho mbok dikeki Mas. Paring asma sinten? Paring asma sinten? Walah, jaret ta. Rot. Aku iso ora mbok kaya dhewe. Lagune lho. Lagune. Nah. Seragenan nggih apik. Gone Mbak Gajah saiki bocah ya apik-apik. Tali kotang minangkani panggutan jenipun Bapak Suyatno. Lurah Sepuh. Sampun dipun aturaken nggih Bapak Suyatno, Bapak Lurah Sepuh, dongane namung setunggal tetep pinaringan seger kewarasan. Amin. Sakniki anu masih pripun? Harut. Satu buah lagu Gubuk Asmara. You and Lee. Monggo. Dipun racekaken. Nggih. Langsung penak jenengane rada kene dadi nek ning kene posisine langsung ya to. Lho. Aja nek kene rada angker. He ho. Asik. Sedayu laras. Asik. Sektor. Mas, nuwun sewu. Tanpa koso. Ayo. Sedayu laras. Sinden-sinden kita ini penak Mas yo gak iso ngulungi siji-siji langsung gebel go cah piro iso. Lah iki yo Pak Warang. Tur melih nek ajeng cara ngulungi neh to niki urung ditabuh, ndang cepakno. Kok pas joget penak ora dadak buka. Ayo cawetan. Kleru maksudnya yo nganggo mosok. Masalah adem kok ngene. Catetan ning ati. Ayo son. Saya mata bersama.